liwat jalan gede kene. Iki dalan iki dalan gede kudu. Lah kurang ngerti lah cikili kok. Lah kita liwat kene lah ora ngerti lah jalan gede ra ta. Ya kanjani pisan ngono lek tak beli. Lah iki kandhane kowe mlayu sik kok iki. Asik kandhane bola-bali wis ngene tok. Ya tenani lu tau yo. Sing ngene apa? Kita cabar bos ya. Lah aku tak beli aku ora bisa ngene. Aku mau ning ngene diseseni wong sakmene aku ning ngene ora. 587 kanjani ra wis tak. Yo disoten mbake kok ya. Saiki golek saya kuncimu iki. Di Borgol pisan we karo kendaraan Borgol kendaraane. Sampe dikandani saya, Pak. Lho kanjani ra go beli ngono. Ora Borgol karo kendaraane pisan. Guyu ae, seneni makruan ning ngene kok kowe iso-iso ngono wis ora apa dianu. Lho kanjani iki ra salah pangamu. Lho aku tenani. Lho kanjani. Nek iki pun mak kon rene sik. Lho aku kanjani ngono lho kareng aku tak cilik ra ngerti ra. Apa beli yang menggora? Nanti yang gak kuat. Gak kuat Pak beli ya. Gak kurang ngerti. Kita ndadiakan dari mundur malah ngeludur-geludur kewanen ra jogi guyonan. Meneng kowe didelok wong sakmene iki dicoton. Meneng kowe iki tak delok sik. Kowe meneng anteng. Yo tak jilet to ora? Tak jilet to ora tak pae tak jilet. Ora dijaluk. Gak sojo kene nek surate ora tak. Ora digopo. Mau cerita. Rasa dua. Oh ya Allah. Nunggu aku senani. Selamat sih gak wedi karo mak mosok wedi mbombo anak. Karo polisi ngene kok. Anu sik mak di telepon. Demi. Lah kok nggopo aku. Sili. Kalamu iki tabele. Tabele kepala sekolah ini. Tabele kepala sekolahmu. Tabele lomba iki wis nyoteng lho kok di kepala sekolahmu aku ndek dokumentasine. Ya. Sekolahmu nanti. Tabele kepala sekolah Mas. Isaman. Malah meneng udah. Saya